Nasi putih, sayur bening, tempe doeng alias tempe goreng. Jare ning wong-wong hoheng. Tempe hoheng. Sego putih enake. Mantul, bismillah. Enak, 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 enak. Bening kelor, Mas. Bening kelor, kelor, kelor. Pompaan masih krek. Goreng tempe. Goreng tempe. Iki daging kurban. Weh, ono alat kelamin yuk. Kan dikai alat kelamin yuk. Ambek Mas Karyasan. Riki Mas. Ada alat kelamin. Kilo sih alat kelamin wedhus sih. Alat kelamin wedhus. Riki nih ya. Riki. Alat kelamin lah, sing putih iku lho. Iya. Alat kelamin iku. Hei. Oh. Kambing, lagi tempe. Iki apa iki? Iya, iya. Wis iki mateng silap iki lek muniannya ne jenenge iku ya Mas ya. Heeh. Aku muni alat kelamin silap muni jenenge. Wis jangane mateng. Apa sih? Wis ndang kotak godhoke dimbase ing ngrewesi. Ish. Apa sih? Kok aku sih kok kene nopo? Kok ngentani tempe ya Mas? Ngentani tempe ya Mas? Se tanta se panas. Yuk rek melodi rek. Kon lebar ayo. Apa? Wala lebur. Mbak Sila gak lebur Sila. Te kerja bakti ya? Iya. Mbak Sila kerja bakti ya Mel? Yang lerpul ini di Mbak Melodi itu ini jenenge Melonia. Rek iki jenenge Melonia. Oh cuma tiga rek ketok rek lho. Lho, cuma tiga rek lho. Lho. Apa iku lho? Apa iku? Di mana? Ngono. Di mana? Ya. Lho. Oh, cilu, badak. Kan lebar apa yo rangka apa? Yo. Oh, saiki saya cuti bersama ngono. Iya.